Awan-awan menjarah ta. Alah. Jarane. Melayu wong, melayu rene. Ora ana tenggone. Runtuh nggih. Sajak jaran sing papat jenong kabeh. Ya. Ana sing ngono. Ana sing mentil, ana sing duwur. Ana sing nyenyak. Komplit. Ndalmi bapak. Makhluk tak jauh jalan papat pak makhluk jadi jalan ini si Makaryo yang dipimpin dari pajanan pun Bopo di Aseno Priyanto ini Mbak Haji Aseno ampingan Kang Yogo aku jalan tiba nogang saran lu dong tak jalan ini alat-alat kelompok-kelompok gaduh kau kalau dikoyong ganas pagi cak panggung ganani ojo podo ganggu gawi tarak anak putu ni adam kawintan sing lagi nyambut gawi maksud jalan ni bopo makhluk ing dusun Trimulyo ini bersiro wanit Anggur Gawi bakal kena bunyinya Gusti Kang Mongo Boso Kang Yogo ijarane lak japanane Kang Yogo Manut Bismillah Iroh Mani Rohi Didi Semangat ajiku semar mesem sentini jisi berdang bayi ini wong sak deso Trimulyo sirawa sirawa asih ukul ukul asih karung sak deso Trimulyo semar sing nyamar garing sing gandeng petruk sing nyeluk bagong sing nyanggong yang ngajar kantong kamarai pindur duk kantor kemeroyok indah dok lepat yo ngalari jusing kemerungsu oh hai hai kami obong